Alova Eka Oktaviani nomor 3 kelas sedoso MP setunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wadin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul uhdatan min lisani yafqahu qawli. Sugeng enjing lan salam rahayu kagem kita sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala SMK Negeri Setunggal Magetan, ingkang kawula hormati Bapak Ibu saha karyawan SMK Negeri Setunggal Magetan lan kabeh rencang-rencang sing tak tresnani. Sumangga kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan ingkang ageng saengga kita saged makempal wonten ing Masjid Darussalam temtunipun wonten ing pengetan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana tresna kang luwih prayoga diucapake kejaba sholawat marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atine Siti Khadijah putrinde Siti Aminah mugi tansah pinaringan syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya ingkang kinurmatan ing papan menika tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang minulya, dinten niki kita kumpul ing swasana sing barokah kanggo ngeling-eling lan ngrenungake salah sawijining acara gedhe ing sejarah Islam, yaiku Isra Mi'raj. Isra Mi'raj inggih punika lelampahan rohani ingkang mirunggan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram ing Mekah tumuju Masjidil Aqsa ing Yerusalem, lajeng saking riku tumuju langit-langit ingkang inggil. Lelampahan punika boten namung kedadosan fisik, ananging langkung saking punika mujudaken keagungan Allah Subhanahu wa taala, kaistimewaan ingkang dipun paringaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajroning lelampahan punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikantuk dawuh salat gangsal wekdal ingkang kalebet rukun Islam ingkang utami. Iki nuduhake pentinge ngibadah ing muslim. Kejawi punika Isra Mi'raj ugi munculaken babagan pentingipun iman lan takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Senajan ngadepi pacoban lan tantangan ingkang awrat, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka tuladha ingkang sempurna ing babagan punika amargi senajan ngalami lelampahan ingkang awrat lan kesel, nanging panjenenganipun tetap njagi iman lan pitados dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila sumangga kita sami mendhet piwulang saking acara Isra Mi'raj supados nambahi iman lan takwa saha tansah budidaya ngayuh kasampurnan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya saged dados abdi dalem ingkang taat lan saleh lan pikantuk rahmat saha pepadang ing donya lan akhirat. Pungkasan sumangga kita sesarengan ndedonga mugi-mugi kita sedaya saged nderek lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun ngibadah lan nindakaken amal saleh.
Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten menawi wonten kelepatan saha kekirangan anggen kula matur ingkang kirang renahi manehipun para rawuh. Kula aturaken agunging panuwun dumateng para rawuh ingkang rawuh wayahipun nderek akan adicara menika ngantos rampung lan mugi-mugi adicara pengetan Isra Mi'raj menika nuwuhaken kesan ingkang sae lan pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.